Bocah halu cerita gedabrus, enak diapahno rara iki. Jam 15 jam piro? Aku ya Allah. Aku ditangi turu aku nderut. Pol aku tangi turu iki. Aku ki bene. Aku kuning nomor turu aku ki ngono Mbak bayangno. Sore kena buka HP. Buka aku kok. Kok ning kamar? Aku udah buka HP. Jam 5.15 kok. Aku jan buka. Kamu enggak Mbak, aku ligo ning ndi? Ning iki. Ligo Ning lawang. Ligo ning lawang. Masih ki gak aku ki ligo ning ini lho. Ini. Ligo balik ke dinding. Ligo ning dinding iki udah sandal. Ini begini. Dan pertama kali ki aku tangi turu langsung dredeg ya kowe. Lah depan ngene lho, Mbak. Bayang nih. Ya Rasul. Gila, mulai ya. Masih di kamar. Minum buka HP. Masih simpan lampuku. Dari mana belas langsung ibu nyender ning